kudune jenengan nglanggati aku. Lho kok kudune kepiye? Lah ya kowe apa ya nangeman ngono lho ayune kaya ngene. Piye iki? Abrote jeneng-eneng ra karuan. Ora usah ngematke kono to, mbok ning matke aku wae. Engko kae sok cemburu Cemburu dengkulmu ya. Aku sutradara kok cemburu. Wah sutradara malahan. Aku nggo wong loro iso kok. Maksude? Kowe ngarep apa mburi? Piye? Tetep sasi kuwi dijaga. Iya, monggo dilajengke. Yo genti Mbak Tati saiki yo monggo. Yo jumeneng. Ki mau pamundutan saka Pak Lurah apa Mbak Tatin supaya pramen ketoprak karo Mas Sehono. Oh iya. Sehono dadi apa? Sehono dadi watu. Watu dengkulmu ora. Seneng banyu iso mili, Mas. Watu kur begegek Nggih. Ya, ayo. Didapuk dhewe-dhewe kaya karepmu arep dadi apa? Ya. Ya lakone napa kok didapuk dhewe-dhewe? Dadi apa, Mbah? Dadi manten wae apa? Ya ayo. Wah, jebul gelem repot. Lah piye kan ning dapukan apa arep tenanan po? Heeh. Belanjane. Dapukan kan kudu gelem apa-apa gelem. Oh ya, aku apa-apa gelem. Ya terus apa iki? Kowe jim apa aku jime? Jin po jim? Apa jim? Nek sing apik iki ya Tatin ki sing gandrung terus sing apa jenenge iki sing digandrung Sehono. Berarti aku ora lalusan. Ha iya, nek Sehono grasak ki ora wangun kowe iki ora forme ora entuk nek kowe kok. Kanu dadi brasak ki ora wangun. Iya. Ayo Tin. Dadi sinten? Kowe dadi sapa? Kowe dadi Suminten kono dadi Subrata. Iki pas banget. Wah sih. Nek ketoprak madhep rono Tin, ora madhep rene. Oh, padha wae tak kira. Oh, piye ta? Apa? Tak urus mek iki. Kok diurus? Napa kok padha iki masalahe apa? Ora kok madhep rono ora madhep rene iki padha wae kowe iki. Apa mripate nganu apa piye? Ora, madhep rono ora percaya. Madhep Sehono. Lah, ra tenan ta. Lah apa sih? Ora apa-apa. Padha wae ternyata. Apa ana sing padha apa? Masa kene nganggo gelungan kene ora nganggo lho. Sing padha apa sih? Apa sing padha? Apa? Gaji mburi. Apa ta iki ta? Oh jenenge sandung lamur. Iki tak andani, iki sandung lamur dengkulmu kowe. Oh nek dengkul niku kikil Mas. Ah iya. Tak andani iki ben ora kasus nek ndemok ngarep kan kasus. Dan ndemok nek pengen ndemok mburi wae ngono lho. Aku nek mburi iki sok ngeblak dadi aku mesti cekelan ngarep agak nyekel mburi. Terus piye kabeh kena? Ndak ngledak lho. Tonjo tenan. Karepe ngono kuwi. Edan kok Sehono bengi iki. Piye ta bengi iki piye? Ora mulih aku. Ora mulih ngapa ora mulih? Aku mau digetak-getak bojoku. Ya nek mulih mengko. Kaget to ya tak delokke ngisor kok kaya madhep rene ngono lho. Bul madhep rono. Sliwer apa piye? Iya. Sliwer dengkulmu mlocot kuwi. Tegese padha-padha madhepe. Madhep mburi ya madhep, madhep ngarep ya madhep. Lah, nek kon milih-milih ngarep apa mburi? Wes nek komplit tak pilih kabeh. Kok ya milih salah siji no. Engko nek tak pilih sing mburi nek sing ngarep meri. Bener. Aku ki cahe adil e. Ning beda lho ngarep mburi. Bedane tak urus ki. Pengen ngerti? Ya ayo rono sik. Rono lho. Wis kene wae pupung disekseni wong akeh. Lah aku sedekah ngono. Kowe tekan ngendi ta kowe? Ayo piye ta? Aduh janetan. Ngapa pengen ndemok? Kur 900 sang. Lah maksudnya piye kok 900 iki? Piye? Kowe mesti moh. Ayo padake ora. Nek ora apa-apa pengorbanan. Pengorbanan. Ha iku njaluk 1 yuta 2 yuta. Jaman biyen ki malah njaluk candhi wis rekoso to. Heeh. Oke gawe candhi. Jaman jonggrang biyen. Aku ya ndek candhi kok. Endi? Kur 1. Endi?
Endi? Kursi dhewe ombrak-ambruk ya. Heeh. Ha ta? Anggere kena angin ki mentiung. Terus piye nek ngono kuwi? Heeh. Nek candi kena angin kok mentiung ki candi apa? Lah ya candiku kur gaweane anakku dolanane cah cilik-cilik. Iya. Ayo coba suminten karo Den Mas Broto. Sing apik lho sih le dadi bagusan. Iki gaya wetan apa kene, Mas? Nek gaya kene piye? Ya kok. Aja ngono to minten. Nek wetan. Ya kene kowe tresnani marang aku. Yen sliramu kuwi sejatine dituju. Lho berarti gaya wetan wae wis. Gaya wetan. Apa kidul? Nek kidul piye? Kidul apa? Nek kidul jujukan langsung. Piye? Piye langsung piye? Ora nek tresno karo aku. Ana biayane. Loh. Apa-apa kuwi nek tresno nganggo mas kawin, Mas. Ana biayane. Ora do macem-macem. Kene iki wong lurus e. Lurus kidul. Ora senajan candine nglempreh. Ha iya. Ora ket mau ngandake candi aku penasaran nih. Wah, iki mesti ora sida pramen iki. Iki mesti ora jujuk iki. Ya coba di kenthong tak aku kenthongane ya sih. Heeh. Titir wae nek anu. Kok kenthongan ketoprak kok titir iki? Kleru Mas. Ngadake ana apa wae. Aku kelino rondo Mas Regep dadi ses kamling ku nggo kenthongan titir. Kok semintene wis ngetut ke aku terus iki. Ben kok dikira aku madhep ngarep mburi beda. Nek ngono tak teteki ya. Iso titenono anggere kelimpe tak sepidol. Ayo dienggo titen. Apane? Wani dumuk aku. Ora ndumuk kok, oleh ndumuk nganggo sepidol kok. Wah, mayang adoh wae. Transit nang hotel apa nang ngendi? Tak indik, dadi nang nggone turu mengkrup tak sepidol. Kesuwen, Mas. Arep digambari apa Montor. Terus apa Weh. Seneng banget ki. Gegermu digambari montor seneng banget. Lewene do arep numpak ngono. Terus piye Mas? Ning arep bingung tok tandane ora sepidol, Mas. Apa? Pines. Ya loro no. Oh iya ya. Maaf. Malah ra ilang biasa ya. Ora ilang. Ning bingung. Piye? Kok padha-padha. Ayo, tuduk. Tuduk. Iki sapa sliramu? Masa ora kenal karo aku to? Ana bocah wadon. Den Mas Broto asma iki. Suarane rak ya rada gedhe. Iki sapa? Kok ana bocah wadon? Aku tau ngono. Iki sapa ngono malah ngono kuwi iki. Iki sapa Aku demek kok ya coba. Ya kene kowe pawadon wong wadon. Ngoyak-oyak. Marang aku kowe sapa? Wah. Panjenengan lali karo aku? Ora teges lali ning aku bingung. Kok bingung? Mergo atase wong wedok kok kowe ngoyak-oyak marang aku. Lah aku lho niku rak nggih tresna kalih panjenengan to, Den Mas. Ning ra nggon papan ora rame ngene iki. Lah ya iki dianggep wae ora ana sapa-sapa ngono lho. Nek kuwi jenenge wis owah. Ya nek wong akeh wong kok dianggep ora ono. Nek wong tresna iki ora nganggep kuwi sapa-sapa. Anane ming aku karo kowe. Yen ngono ayo diajeng. Kok sik. Oh, Den Mas Broto kocok brendor. Piye to? Broto ki moh. Emane-emane. Eman-eman dumeh papat, ha. Arta tetel siji. Aja ya.
aku iki durung karep-arep omah-omah. Mbok jenengan ki ngelingi to, nek jenenge wong wedok tresno iki mbok ditampani ngono lho. Apa arep geblak? Ya ora, nek wong tresno kuwi kudune siji ya tresno, kene ya tresno dadi engko dadi gathuk tuk ngono. Aku seneng lek tuk kuwi mau. Den Mas. Apa? Aku tresno lho karo panjenengan. Iya ning aja kaya ngono atase kowe wong wadon kok ngoyak-oyak priya kuwi rak ya. Ya ora peduli ya pertresno ya tetep tresno. Kalau nggak peduli ya udah. Lah terus gimana? Sik iki ketoprak lho udul-udruk lho. Ah iki nganggo nggak peduli ngono. Ya kowe menerke tok men kowe iki ketoprak dadi kono ketoprak ajaran. Kono kowe ngendi nek pengendikanmu ki aja sok nganggo ndak. Ora, pokoke aku tresno ya tresno kudune jenengan nglanggati aku. Lho kok kudune kepiye? Lah ya kowe apa ya nangeman ngono lho ayune kaya ngene. Piye iki? Abrote deneng-eneng ra karuan. Ora usah ngematke kono to, mbok ning matke aku wae. Engko kae sok cemburu e. Cemburu dengkulmu ya. Aku sutradara kok cemburu. Wah sutradarae kerep malahan. Aku nggo wong loro iso kok. Maksude? Kowe ngarep apa mburi? Piye? Bubar wae, bubar. Mula aja tor asake. Mulane Lah panjenengan ki ya kok gatekke kono wae, mbok gatekke aku. Aku nek emosi. Emosi ya diantel wae. Nek iki suminten tenan. Ah iya. Suminten ya ngono kuwi. Aja kaya ngono to. Wong wadon ki mbok sing solah bawane sing becik. Lah panjenengan ya tak alus ya ora gelem. Aku nek alusan memeng suwen kok. Lah terus aku kudu piye? To the point. To the point. Aku tresno jenengan, Kang Mas. Ning aku ora iso. Tidak bisa. Ora gelem tenan. Ora. Aku tak rewangi keroyo ditundung Kanjeng Rama saka ing Trenggalek iki mergo aku arep didhawuhke marang sliramu. Ananging aku ora iso. Piye to? Wah, dan Mas Broto, cangkeme dilondre sik. Didap. Piye to? Kleru e. Kok kleru piye? Mago ado saka Trenggalek kok didhawuhi karo Suminten. Lah mergo nek iki aku ado-ado lunga ditundung karo bapakne. Mergo aku ora tresno karo Suminten. Apa aku kudu tresnani sliramu? Lah apa kowe wis picak mripatmu? Ambangane ra ono apa-apa nggo tes-tes. Kang Mas. Yo kepiye? Mbok aku diladeni sedhil wae to. Ning dilit wae ya. Iya. Aku sedilit wae wis trima lho. Rasa madhep rono-rono lho. Ngopo? Ngopo? Ora iso diajak. Lah ngopo? Aku isih apa? Isih sinau. Sinau ngopo to? Sinau apa mbak aku diwarai ya? Sinau baut maca lan nulis. Cara kuno banget kuwi. Alah. Yo ngerti. Apa Den Mas urung iso maca? Urung nek nulis kerep. Ya mbok nulis ning atiku. Ana jero edan. Ya nek nulis nang dodo kene ya ora apa-apa ngene iki lho. Tak warai ngene lho. Tak warai. Ngene lho tak warai. Kowe iki marep rono. Lah ngopo ta? Arep tak limpeke manginceng wae. Nek ora iso nulis tak warai ngene iki lho. K U. Apa kuwi? Sik, lek nulis nganggo tangan kok nulis nggo cangkem kula Mas Slamet. Lah mangsine ndulit kene mah. Aku tresno karo Suminten. Ngono kuwi. Gage. Cepet. Ora kono, kudu kono. Kok kemunggan to? Kemunggan. Nang kene lho, kene. Yo gampang tak turuti. Ning gandeng kowe iki ngarep mburi padha, aku tak mburi wae. Aman aku. Tak andani. Sik, kat. Kak, oh ya.
Den Mas Broto ora yak-yakan ngono kuwi. Den Mas Broto entuk geger kok senenge ra jamak-jamak. Lah tak nggo nglimpekke Mas, nek ngarep kok ora tegel ya aku. Ora tegel apa wedi? Heh? Alah bejane pengen sing ngarep to. Mbok tekonnya nulis ngono lho. Aduh. Sambat nek aduh sambat terus dewa. Aduh. Atase wong desa bocah desa. Ning kok bandulmu gede banget. Endi to bandule endi lho? Bandul kalong kuwi lho. Lah ya iki ben apik kok ya, Mas. Aja gegeden kuwi mbeborosi ya. Lah ya sesuk aku tukokake sing cilik ya. Sesuk kowe umur tuwa sithik kowe wis ndungkluk lakumu. Lah mergane. Mergo kabutan bandul. Ya aku sesuk tumbaske sing cilik ya, Den Mas ya. Ya. Sik adipoto e. Sok endi sing motong? Ora ana kok. Kok tewas action jebule ra ono lho. Nginjen ra nggo apa-apa. Padha ae nonton ya. Aja ya Minten. Ora. Aku pengen. Aku ki jane ya piye ya. Nek Kanjeng Rama kuwi bener mergane kongkonan karo bapakmu Seco Darma kon brasta brandal sing neng Gunung Pegat. Apa? Gunung Pegat Klothok. Apa kuwi? Kuwi gunung. Gunung sing kepiye? Gunung sing dipinis. Ya lho, gunung kok dipines ki? Aku ki agak nerangke nek bapakmu ki iso brasta brandal. Terus dinehi kekucah Mas Picis Rajabrana ora gelem. Terus arep diparingke aku. Aku ora peduli, aku ya omong apa aku mau sing penting aku tresna karo kowe. Kowe gelem ora? Ora. Ora gelem? Tetep ora. Wah iki tenanan. Mbok gelem lho, wong ya mbok bangane liyane. Ngene iki rak ya luwih ayu ki aku dhewe to sing ayu. Aja maju-maju to. Lah ngopo nek maju? Suwe-suwe ngisor dhuwur jeglong. Ngisor dhuwur ngopo? Aku ngembruki kono aku. Ya ben ambruk aku sisan melu ambruk. Aja. Lah ambruk arep lumah apa mongko arep? Minten. Terangane kowe wis owah tenan. Lah ya aku tresna tenan kok. Dadi kowe ora nggih rumangsa isin. Rono ngono lho. Wah, malah kaya bakul gereh pethek. Ya wis karepmu luwes sak omong-omongmu luwes penting jenengan kelagete aku. Ibarat wong ngelak ngombe, aku wis ngelak banget. Lek ngelak aku iket mau. Jenengan pengen mie? Aduh. Pengen mie kok piye? Pilih ngarep apa mburi? Aku ki senenge kopi. Kopi? Kopi hitam. Ya mengko tak gaweke nek jenengan wis dadi garwaku njaluk apa-apa tak kei. Termasuk mie. Kabeh. Mie wedang lho. Iya, ora gurmi apa njaluke jenengan tak nei. Nah aku duwene apa Ora ya? kok mripatmu ngematke kene Terus bingung meh. Aku ora rasa dadekke ngene iki. Aku ki cah geleman ning ngampet. Dadi rumangsa rekoso aku. Areng nglayani aku dapukane alon. Heeh. Nek ora kok pengin banget. Ya kudu diampet to, aktor iki kudu diampet. Jak ampet malah kepuyuh-puyuh aku. Ora apa. Pengen ngapa? Tak ampet. Pengen ngapa? Ayo tak terke. Nek pengen pipis, tak terke. Iki datenan nek sumintene. Wis iki nang pasar wis ra ketompo nek edan kok ngene iki. Ya mula tresnaku ditampa Den Mas. Kok sing sabar ya. Aku mau sabar. Apa-apa ki nganggo petung. Rasa dipetong. Ya ora to. Lah kok ya akhire Wong bebrayan ku ora waton seneng karo seneng terus ning ditung. Lah ngetong piye? Kowe netone apa? Ah, kesuwen. Kesuwen. Heeh. Dina. Kesuwen. Jam. Suwen. Detik. Suwen. Ya wis ayo ngono wae kok. Lah ya mbok ket mau ayo gek ayo to. Ora gelem. Aku tetep ora gelem. Oh. Aku dukane Kanjeng Rama. Aku dukane Kanjeng Rama. Penemban Durna. Ora. Rama sapa ta?
Haryo Suman. Aja ya. Apa aku kudu nembang? Ah iki. Ben panjenengan iso luluh atimu. Ya yen nyoto tembangmu kuwi apik tur iso mlebu ning rasaku. Iso tak tampa. Tenang? Yo, ning mengko nek ora iso mlebu ning rasaku, aku le mlebu ning rasamu ya. Apa ya to kuwi? Ya ora apa-apa. Ora apa-apa mlebu. kalak. Omong apa ta? Masa omongane kaya ngono lho. Sabar ta ya. Moh Eling ya. ora arep eling. Kowe iki putrane Warok sing wis misuwur. Rina wangi dadi ati Ten Mas. Mana? Kok sik Delmas Broto kok sapi. Meneng bae terus Ngampet Mas. Jane ya pengen tenan. Edan kok sehono iki. Suwe-suwe kok saya gaul rumah saya. Ngelidik. Sak aja kaya ngono to. Tanpa Pines. darat tanpa tangane mbok nene lho. Nendra. Apa kok ilate metu barang apa? Iki mbok ora wek-wek ngono jare Gemang kok Ayo wek-wek. kurang ajar kowe. Iki sing wong wedok ora bener. Ijo tak omongke abang, abang tak omongke ijo. Lah kowe mau wek-wek ora? Obah dhewe. Ora ndek karep. Aku kan urung mati rasa lho. Obah sithik aku krasa. Kowe kok ya ngisin-isin ke aku to. Ayo lebokke sak. Tanpa tanpa nendra madhep rene to Kang Mas. Kok nyelot aduh to. Apane sing nyelet Kaya aduh? mirip bakule semrepet iki. Mula madhep rene ben ora semrepet. Aja kaya ngono ya. Kayung yo. Kok ndredeg ngopo lho? Ya apa? Mikir kok dadi ngewel. Ngapa mikir kok dadi ngewel ngene iki? Iki nahan sing siji, Mas. Oh. Kok mikir loro ta? Mikir loro ta? Loro. Kok loro ta? Ning siji lho. Sing siji ndi? Ha iki Iki. Lah sing kon siji tok cekel. Dadi kesetrum ndredeg. Edan kok nek gaul. Kayung yon marang slirane. Bojone melu ora iki. Rasa ngurus bojone ta? Iki anu lho Mas, iki pertunjukan lho Mas, ora tenanan aku. Ora tenanan kok le nyekeli tenanan. Ora tenanan kok le nyekeli tangan tenanan. Ono kesempatan kok Mas. Tansah Aja kaya ngono to. Gumawanging netra. Bisa tanganku semplok iki kok dianeng-aneng. Ngene lho Kang Mas. Iya piye wis tanganmu wis karepmu lah aku pasrah nek bengi iki. Ini lho. Terus tak tumpangi tanganku. Terus dadine ngene. Ha. Lho piye ta Kang Mas ki? Masa ya ngono lho. Anu ya kok cah cilik-cilik gerak lagu. Jero ati kadung tresna Minten. Napa to? Aja loap-laup ndak kaya Tan liya hamung
Sliramu piye ngapa? Aku anggere weruh bandulmu blereng. Aja mlorot inten tok. Wong blereng ya dimatke terus kok. Ayo kuwi. Satemah lara as mara Den Mas iki lho arep potol iki lho. Malah kok diculi wacan malah. Jangan suminten. Piye? Wih wangu culi. Ora kok ndelok ta jerone jajal ana apane aku pengen Aku sing ndelok nggonmu sik. Adi delok aku nek aku delok nggonmu sik. Ayo to. Lanang ya gedhisikan. Lah ya kuwi mau lho ketake kok ana apane ngono lho. Aja kaya ngono. Yen kowe tresno aku ki ora ngisin-isin kok kaya ngono kuwi. Lah apa jenengan isin? Aku rumangsa isin nek kok ngono. Apa duwe? Aku ki putra Kanjeng Adipati Trenggalek kok. Sapa jenenge? Jenenge sapa? Raden Subroto. Adipati Trenggalek iki jenenge sapa? Sudibyo Ngalim. Ngawur. Tenan Dodo Ngalim. Oh, bener. Dibyo Ngalim. Heeh. Jenengan gelem ora? Nek jenengan ora gelem aku edan lho. Aku edan. Penah lekku anu. Aku nek edan wuda lho. Aduh. Piye? Mbok ora ngono kuwi lho. Kane iki tak pikir tenan. Lah piye to? Den Mas, mbok ora ngono ki lho wis tak tembangke, wis tak apake, wis tak cekeli, wis tak dumuk kene kene. Njur memedun. Lah ya wis tak dumuki kabeh kok ya mesa ora gelem ki karepe njaluk piye to? Aku trimo kowe waras. Tinimbang kowe edan, Nek aku ora iso waras. aku kena pasal aku. Lah kok iso? Wong edan kok dikaya ngono. Nek aku waras jenengan gelem. Gelem. Ya ayo. Ayo. Gelem ora to ya? Lah piye to? Edan kok nek Kowe iki. sutradarane kejum iso dikepruk kentongan lho. Anak ngene ki edan tenanan ya, Mas. Ya ora apa-apa kudu ditandangi kok. Jenengan Kowe ya. arep pudo karemu ora karemu. Bakune aku ora tresno marang sliramu. Apa panjenengan ora nyeman nek awakku tak umbar tekan kono-kono? Ya jane tak eman. Lah ya mulane ki ayo gelem dadine upamane aku ngono sing weruh ming jenengan tok. Wong akeh kok ngene kok. Ya kan urung. Wis to, sabar ya. Mah, Aja kaya ngono to. enggak mau. Kowe piye kok malah kok iki? Lah ngopo nek ngono ki? Mas bubar wae, Mas. Wong urung rampung kok. Suminten durung edan kok bubar wae. Iki aku nang omah iso paju tenan iki. Oh, pemain ketoprak kok padura bojone iki piye? Ha bojoku ki ndelok iki. Ora apa-apa. Wis iki mesti Apa dadak tak peluk lagi gelem? Piye ta? Tak peluk. Jangan peluk aku. Kenapa? Jangan peluk aku. Jangan. Lah yang jenengan pengine piye ngono lho ben aku ki. Pengine mengko kowe nek dadi jodohku mesti bakal kelakon. Ora usah kesusu. Lah nek ora jodoh. Ayo engko digolekke baut sing jodoh. Terus aku jodone karo baut ya. Mas. Iya. Aku mau karo baut. Ora. Pokoknya aku jenengan tok. Ora iso. Iso. Aja. Mengko nek saiki urung seneng, engko bakal ya tetep seneng karo aku urung kulino. Ale ngapalke kapan? Ayo saiki ayo ngapalke. Aja kaya ngono to. Iki Kok ki. ora ngono to? Aku ki Subroto Kok iki lho sedih lho wae. Waduh kok ora ana kentrong to yo. Lah ngopo? Gak rotok-rotok. Gak arep Ayo mlayu. mongko wong iki engko terus suminten iki edan nyanyi liwung kok njuk anu. Ngono. Heeh. Hebat deh. Piye gelem ora to Den Mas iki lho tanganmu wis tak dumuk. Jempolku dadi nyelot cilik diremat-remet wae. Apa dinae liyane? Lah nek kudune nek diremet ki ora cilik lho. Kok diremet kok dadi cilik ki yo piye? Cekap semanten giaran ketoprak Mataram.
Ngopo kok cekap semanten ora? Wah iki apa? Ya ben nek wong edan ki sak omong-omonge ora apa-apa. Wah aku isih waras aku. Lah ya ayo melu edan nek pengen omongan sing ngono kuwi yuk. Lakone broto edan wae. Iya ayo ora apa-apa yuk. Aja kaya ngono. Sedilit. Dilit. Wah nanggung. Ya ayo suwe. Ah suwe engko nek nganti sore ra iso mulih. Ya sedengan. Sedengan. Sedengan kurang kamu. Ya engko baleni meneh. Bulan bali kok cah rapal. Iki piye to? Den Mas Broto ki? Malah cempluke biye mintene bingung. Ki kerismu wis mudan-mudut kuwi. Kowe kok yo melu rewel to ya. Wis meneng wae. Iki lho meng kerismu wae gelem mudut lho. Medun. Munggah. Isa apik. Aku pengen ngono ki. Pengen munggah medun. Kowe pengen munggah medun. Sesuk nek ana yandu ya gek tak timbang. Nek munggah medun. Apa? Yandu ki apa? Timbangan anak-anak bocah kuwi lho. Ana aku pengen kuwi. Kowe kepengin keris. Waduh monggo nggonku rabing kongkong ngene cuk. Wis meneng. Aja tok turuti ya Kiai. Aja. Jenenge sapa kuwi? Kiai sapa? Sapa? Wis meneng wae. Rasa ngomong jenengmu ya. Oh, modot ki. Oh, berarti jenenge Senggol Modot ya? Uduh. Lah? Lah apa? Kowe ora ngomong to. Wis lah. Aku ndelok iki lho kalungmu kok ndelok kalunge. Wah, iki sese ngrampas iki. Kalung barang didudut. Lah ora kena wonge ya kena kalunge ra apa-apa kene. Wah, iki luntur ya kok. Den Mas, mbok ora ngono kuwi to. Kowe kok saiki saya suwe tak waspadake kaya liwung to kowe. Waduh iki sasmi. Ngono ki gendinge liwung. Sasmi. Pinter kaya. Lah ya aku pancen liwung karep jenengan to Kang Mas. Dadi liwung atiku. Ayo Tis. Diadepke aku wae. Iki wis nang jero panggung iki. Terus? Njalukmu apa? Wis tutup kelir. Aku mbok njaluk di ngene malu. Ngene. Bener. Orang kenae. Sik. Piye? Nang kene wae. Lah piye? Nek nang jero ndak tenanan. Aja kaya ngono to, minten. Minten. Kene iso joget, Den Mas. Jogetanmu ya apik. Lho iki manut sapa le ngedepi? Mengkis-mengkis nang ngisor ya mengkis-mengkis. Joget meneh ya. Ya. Sabda.
cendole, sing ana ditileki cendole. Endi cendole jenengan tak weruh. Iki kok karek ro dhewe kari loro. Ronde. Nek cendol cilik-cilik. Ronde apa bakso? Aku seneng bakso. Ora bakso sing bakso setan apa bakso apa? Baksone baksomu. Aduh. Tenane. Hmm. Neng ayam lho kula. Ayo aku seneng ayam bangane sapi. Heeh, sapi gegeden ya. Ya ayo to, jeken meneh wae. Isih? Isih. Broto kok jak yak-yakan iki kepiye iki? Ya ora apa-apa salah ora gelem. Ayo mengko. Dadi gelem tenan? Iki menggari sak bait yuk rampung lho. Ora gelo? Piye ya? Ora gelo? Jane ya gelo. Ning wedi karo sutradarane. Rasa wedi? Ora oleh. Subroto ki aja geleman. Aja geleman? Ora, aku ora gelem. Yakin? Yakin. Ya wes nek ngono aku tak milih liyane wae. Milih liyane. Liyane wis do karo aku. Matuk iki ora tak kenthong soalnya kenthongane pecah ya mausé dadi. Pecah? Heeh. Tutuke tok wae. Tutuke tutuke apa? Wah, jane aku getun ya. Lah piye? Getun apa mergane? Basan lunga. Pengin. Aku sing wegah saiki gah. Moh. Alah, moh ya wis. Tekate nglimpekke. Nek pas dadi wayang wong ya. Ya, matur nuwun Mbah Siana.